Yuk godane rondo spesial Pak Sarmin juragane daging. Oh. Yo. Spesial gosip Monggo Pak Sarmin, Sarmin, monggo. Pak Supri, Pak Sarno, Citra Bunda, Cahaya Baru. Monggo Pak Sarmin. Jangan patah hati, aku siap jadi pengganti, aku setia sampai mati. Ireng-ireng wadai ketan, ayo bareng urip bebrayan, ayo bareng urip bebrayan. Pak Ayu, janganlah ragu, jangan bimbang, janganlah aku cinta kepadamu. Nganggo blangkon surjane kuning, sing wis kelakon aja dipikir maning. Aduh dik, aja dipikir maning. Pak Sarmin, Napa absen? permintaan sudah kami Napa laksanakan. absen? Ade Pripun? kok jumeneng danten. Monggo. Ayo Pak, tunjukkan. Ayo. Jarar. Ayo. Jarar Ayo, juga Pak. karo mau. Ayo Pak Sarmin. Ra percaya ngendikamu. Kabeh priya pinter Dokumen bergoyang bersama dengan jelas nada. Pak Sarmin. Ayo. Ayo Pak Sarmin. Apa kudu? Jelas nada. Masuk Betari. Pengganti, aku setia sampai mati. Ireng-ireng wadai kontan, ayo bareng urip bebrayan. Aduh
sayang jangan aku cinta kepadamu aku bangkon cari kuning sing wis bangkon cok dipikir maning aduh dek cok dipikir maning Masno Masno. Tolong. Mas Bos Pak Sarmin iki pripun Pak Sarmin? Pak Sarmin. Niki tanduk malih napa sampun? Napa malih? Hah? Tembang kangen. oke Oke, baik. Mas, bablas ke Masno. tembang kangen dek iki Masno sing nganggo DP sik Masno. Sampeyan sing DP sik to. Piro kok yo Cicil 1.500. Ya wis tak entekne sik ya Mas ya. Ora percaya ngendikamu kabeh absen Fitri maju absen kabeh Aku nggak boleh loh, Pak. Tembang kangen. Biar nengok aku loh, Pak.
ngenteni baline entah manis semu lewat tembang angen iki wujud katresnanku. Terima kasih Pak Sarmin, matur suwun lho Pak Sarmin. Oh, lah Pak Sarno gitu ya. Yo, Pak Supri. ayo Bu. Nah, Monggo Bapak. Citra Sini Mbak Bundu Ana foto dulu. bergoyang. Pak Supri. Sik. Ayo Bu. Dek semangat Tur kelingan. jarak kelingan tak openi ning saiki ana endi Saiki apa monggo Ibu joget. Lampe jengkol. Samping gunung kudung payung. Dan aku nek Supri. matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Bosarno dereng. Emprit dua. Emprit 2, emprit 1 sampun. Tonggoku iki. Bedokan. Bedokan, Ayo, Pak. tarik. Segera bisa gunung desa dadi rejo ini nora Bosarno. gone padha lara Bosarno. Matur sembah nuwun. Mas Bokel, Piye Cahayu? look at me. Aku sudah entok kamu sebelumnya. Sing nyanyi aku. Ayo, Dang, nyanyi. Ayo ndang. Mas Supri sing nyanyi kula. Heeh. Mas di zaman berjuang jor kelingan anak wana Bosarno. biyen tak openi Gelem ora? ning saiki Niki sing abu-abu mawon, Pak. Anti. Masuk deh Rara. Jari seles manang ketertan sing kadang Monggo Pak Minoto. Ditunggu Mas Supri Pak Minoto, Pak Sarno. Mas Sarno di mana-mana. Neng gunung tansah dongeng sego jagung Citra Bundu di mana-mana.
Pak Sarno, Pak Supri. Dek, Dalam. nglegani Pak Sarno ngersake perahu layar. Aja sesek-sesek Dek Hengki. Bablaske perahu layar. Perahu layar. Kelangenane Pak Sarno. Pak Sarno. Oke, baik. Siap. Panggilan Pak Minoto, mohon untuk bergabung sama Pak Supri kali Pak Sarno. Ayo monggo mriki. Pak Am, ayo Pak Am. Pak sapa? Pak Am Minoto. Lah yo. Pak Lah, Pak Am. Amirato. Pak Am, Pak Pak Mel, Am. Pak Mel. Nando. Segera bisa kenang desa Ayo Bunda, yang mana? Yang mana? Yang mana Bundaku? Ayo Bunda cantik, ayo. Ayo ndang. Ayo no. Ayo no. Perahu layar. Monggo. juragane sing nganggo klambi Persija. Ayo monggo juragan bosku. Bunda sinten iki? Bunda sinten paring asma? Bunda Purwanti. Oh, ana Purwanto, ana Purwanti. Lengkap, Mbah. Pak Sarno nembang. Monggo Mas Sarno. Yo kanca ning dhisik gembira alerap banyune segoro Atia numpak perahu layar Bos dapur Minang monggo Bunda. Ayo dong. Sek pundi? Ayo, bosku. Bosku yang punya dapur Minang ya. Bos nengan. Piap yuk ya. Banyu. Ayo. Tinalah ora jemu-jemu. Karo mesem guyu. Ayo sayangku joget yuk. Ilangake Ayo, rasa lumrah lesu. nyawer ae. Adek jawil dek jabol wes sore. Juragane dapur Minang. Tinggal apa katon ngame-ame. Monggo Pak Minoto. Prayagane becik bali-bali. Ini sesuk-esuk jelas aja Juragane dapur Minang. dapur Minang onde mande cik 23 Nak kemanu? nak mah pakai 13.000 bu bungkus bu 13.000 nganggo kikil nganggo paruh nganggo rendang ayo bundaku tak dijeli loh Amel masuk. yo kanca ning dhisik gembira bunda cantik yang punya dapur Minang ya banyune segoro Bunda segera Atia numpak Pak Sarno mon layar ing dina Minggu bunda cantik ayo sayangku pariwisata Sing nyanyi aku, sing nyanyi aku. Sing nyiarke dapur Tapi Minang piye ki to aku. kabeh sing nyanyi Mbah Bu. sing abu-abu Abu-abu ae, Bu. Abu-abu Ora sik oren ora apa-apa sik Kancane oren. abang kok. abu-abu monyet Abu-abu kelawu. jangan disebutin Jebul wis sore. Kasihan Bu nanti gulung-gulung Bu. Witing ke. Ayo Bu, paringi Bu MC-ne Bu sing elek dhewe. Awe awe. Rayogane becik liwae
Mas Enggi sesuk tumanten nyambut gawe pasar no matur suwun Ya ampun ya. dapur Minang Dapur Minang. oh Citra Bunda. Citra Bundo Citra Bunda. Mas Supri pasar no cahaya baru Cahaya baru. paket 15 Wes padang kabeh yo. cahaya baru Citra Cahaya baru. Oke. Amel Citra Bunda. Amel masuk Cahaya baru juga. Yang mana? Oh ya Bunda aja yo, Bunda yo. Ayo. Cahaya baru yo. Iki apa, Pak? Iki apa? Padangnya apa? Busarno. Pakil. Piteng kelompok Ayo Bandang, wis diparingi lora semangat. Prayogane Swodenggi becik bali wae tenan sesuk tumanten nyambut gawe Oke, baik. Sampun, Matur Bapak. sembah nuwun.